nganti ndadek ke jugar gonku ngelakoni topo broto iki gareng karo Mas Petruk tak golek mubeng mingerele persasat tepung gelang kekalangan aku golek karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas monggo iki ra eneng lengkeng Gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengahing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengahing alas Gong wis sawetara wektu bapak kuwi lunga monggo bapak Semar ninggal Karang Kedempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho kok malah kowe ninggal Karang Kedempel ki niatmu piye sejatine apa kok mapan ana ing tengahe alas terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus ku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto kok nggowo radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggowo apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok burimu kae sapa topo kok nggowo wong wedok arduk kuwi apa kae abdiku e sing gawene leladi nyawiske ubar rampe garu rasamala dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane kuwi ki ndene niat apa kok lunga saka Karang Kedempel niatmu piye monggo Karang Kedempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kedempel iki sirmu piye monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan Karang Kedempel kowe kondo wae ning nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kedempel kowe omong aku karo gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Dro. Aku pancen lunga saka Karang Kedempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kedempel. Monggo kawula Karang Kedempel bareng koncatan Semar. Ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ngono ta? Heeh. Terus aku mumet siraku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki. Selama sak suwene bapak ki lunga saka Karang Kedempel aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karang Kedempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan heeh mula aku njaluk kekuatane dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kedempel lan munggahe nata negara ing Amarta sih tanggep kowe iki nuwun sewu gegayamu iki keduren kok gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kedempel luwih nata negara Ngamarta hari potok lakoni topo broto kekuatamu iki ra padha karo bapak Semar kose aja ngono sing ngerti sisteme pembangunane bapak Semar iki meng aku ki mbiyen nyatheti bapak nek mbangun Karang Kedempel mula sing wajib neruske iki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur.
SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran? Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kajempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedhi bal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Tru. Hendra ingkang puspita rum. Mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasiling samirana mrih. Paham ora? Paham. Mula tane wangene iki niatku apik, Tru. Sekar kadung kungas gandanyo mawe raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk, ora ana kawula nek Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kowe ra saya kapodo karo kowe ngringkihke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis omong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala Balapata. Lah nang kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu ora suci. Kowe disingkirke karo Cingkara Bala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe sosowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah, kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Heeh. Nang repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata kuwi. Nek aku ora resik, ora suci diuncalake tiba meneh nang jagat. Ayo,
bola bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni topo. Wah. Ngono ya. Hmm. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku karo bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene, aku karo Petro nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa selak-swalike kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petro goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arepa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Hmm. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didom wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho. Nek ana apa-apa ning dalan. Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngami-ami patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep terus e kepiye iki ya rung ngerti. Lah sebabe, wah jan, iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae, sing baku pokoknya kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali aku ora mer muleh. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Piye, Reng? Wis manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek neng kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis Bagong iki wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karep iki bener mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek ana apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek ana dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku ngrem-rem mbiyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang Kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ha iya. Dereng ngantos parepa sami mbawa cono. Kasaru nalika semanten Ndara Dasih karantamaning penggalih iki Lurah Bagong. Ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikulo Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpegung yaning sangya para panakawan. Tru. Hmm. Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora e, Gong? Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke
apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni topo dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Bukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada? Bukulun nganggo Bukulun. Bukulun Sarawa Paduka Bukulun wonten ing wana. Bombong Wirayang mriki. Bukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung ya Bukulun. Kencang Warudayang, wak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak katine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Narada. Wah, aku ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nang Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa to? Ulun iki wah iki angel iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun iki aku. Wah, kowe ulun apa to? Lho, aku. Aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun iki aku, kowe iki kita. Wah, kita iki ora akeh. Ora. Mung siji to? Mung siji. Nene nggih Bukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Bukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Bukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa, pengestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundhingga jimat paripin dayaning ing kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Bukulun? Ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo. Bener ta? Bener wis. Bukulun nglaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Wah nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Wah, nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsu Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi engko jimat paripen dayanana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Bukulun Bathara Narada panjenengan kita Bukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget wis to ge dipakeke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa ya tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono ya. Wah aja sembrono. Dadi Prapta Ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wo, berarti sampean asisten guru. Ya wis sak karep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya?
yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaprabawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging Wanawarsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane mergo ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli sang giwang jagat kirip nating kang utusan kalon panjenengan ulun. Tedhak ning Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita iki ming Panakawan, ming Batur. Ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah. Lah kok gedhe dayane? Wah, nggih. Nggih, Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru. Kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Wang Pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, ya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali ana ing Karang Kadempel. Merga nganti kita terus saking nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita iki jane tapa iki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane aku iki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita ketapa iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pokulo niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri kulun pribadi. Oh, ngoten. Jelasé ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku ketapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwe wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang, napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sampeyan dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang ngendi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong Bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang ngendi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh ngodar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Ini. Nek Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki ndelok Bagong karo sapa-sapa ora kualat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trundulu tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak neng kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho.
Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora di HP nggo ngopo? Iya, iya. Kula paranane Bapak ulun Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga Bapak kagol perkara apa. Mengke nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek aku lo bali Bapak ora ana ning teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek, ora apa-apa dilek. Antes jan iki. Lho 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 lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Neng, nek dewa ora nduduke Bapak, ambok sampean ngruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genawe wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetok ditantang omah. Papa pong, papa pong, ngono kowe. Papa, papu bong, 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 bong. Awakku mun kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Wah, dadi laka tenan nek carane kaya ngene iki, wah, jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nang ndi? Oh, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngerudo paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngerudo paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngrudha paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan Bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplongke kawah candra dimuka kaluan ring ngrasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara sapa kuwi ah lali kok aku krungu keploki dadi lali ya krungu keplok kok dadi lali sapa Truk Kaneka Putra Kaneka Mawarna-warna Kaneka Putra Kaneka Putra ya Bathara Antarada jenengmu pira lho oke okay. Ayo sapa wae lho kaya ini kepiye tau wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng aku ini gak ngomong kok ini wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan babablas niatmu piye nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu ngono lho waduh tok sepatu sisan kowe nyilih sepatune tak ngruthuk kowe lho nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye Endra wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra menungso ratatanan panus maning jajaran atus kertane baune iblis lanat eh Bagong non kowe ngerti Iwang Pikul Nerada kuwi sapa maksude Iwang Pikul Nerada kuwi sembaning para dewa kami tuaning dewa wo modin udu kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Nerada kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikulun Kaneka Putra apa tegese kowe bakal ngembari marang panguasaning para Jawata mboten ajeng nyamah ning nuwun sewu kabeh niku kudu mung sak traju nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang kula bakale bali ning kula ya iso ngaturke syarat kula ya dikeparengake ngaturke syarat syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar kula tak mule yakin kula ora arep wani karo dewa nek Bapak Semar ora ketemu angge nyon ngapunten kula ya ora gelem bali yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya apa dewa ki ora entuk diwaneni dewa ya menungsa lho Mas dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara isih iso mangan isih iso ngombe dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip
goni timpreksa marang mobah musik yang para tita. Aja dianggap dewa ini duur dewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya bagongan ini. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti, aku arep arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngleh. Ngleh ora. Ora dipangan lho, ra. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung mungsuh Bagong. Pancen tak gawe bingung, terus karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kuwi wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik niku ora iso manunggal. Ah pinter tenan bena. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei, dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Golek iye. Eh, Ca. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok pidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora nduwe perasaan. Nek sampean ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho. Lagi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Eh, Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kocok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mau nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah mbok do ngeroyok karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati ki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis ta? Yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik, nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah saiki mengkari gumantung lehmu nintingi
sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi, kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko. Sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Ngunekke kakane kok matane kerok ora. Lah ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jeneng iki, apa undhane apa-apa. Anak Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora to? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok rawani. Kok ngono kok? Alah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok rawani. Kowe wani wae kong, sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh kana. Iya. Ngasuh ya? Iya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang, kowe melu ngleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Iya. Kana garing muleh kana. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 wae lemu nyelameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku, Ren. Dengkulmu mlecet. Ngedeg-deg iki senengane. Kok tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis kok ora usah kuwatir, petoke diwadhane terus. Ya. Rudoyong pak pong bu bolong kali cede sama singgawi ya nadian orang kabeh para Durandara ingkang derek kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong gone topo oning lengkeng Maha Meru oning wana bombong wirayak nuning ibu kulun Bromo wonten timbalan ing dawuh Yama Dipati nggih wonten dawuh kulun dina iki kita aja dikangelan ya nggir tundungan Bagong dipen Bali saka Maha Meru saka ing telenging wana Bombong Wirayang sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong idrajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur mung pono kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan lho mekaten pungkul malah samangke ketingalipun Bagong berguguk mutawatun piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya. Balekake Bagong. Mergo yen nganti terus-terus Bagong ning lakoni topo wae sing ora tentrem kayangan. Ih, mekaten. Iwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten Bu Kulun. Kaiku kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong. Menawi kula jum sarana arep saged wangsul menika langgalah langkung prayogi nanging mrayi mboten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ning ati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusu. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewane. Lho iki ngestaken dawuh. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra yen kira-kira keseser musuh Bagong. Ewang ngono ya nggih. Lho iki ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, aku mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan mau mingkandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-baen. Iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yo. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap. Rasa kuwatir, Gong. Siap. Aku yo siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Yo. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petoke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jare rembugan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus lare mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ora sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kuwi awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Langsung loro, Truk. Hmm. Mungsuhe loro ya, Truk, rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adi yo telu, kono loro adi yo loro. Ha, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi, Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun, Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggon mung nglakoni tapa. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma to? Heeh. Dewane ngapa? Dewane geni. Wo, ngambil reke. Lho lho lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesthi apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Ojo ngeyel, ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ngganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon golek bapak kok ora sago.
Gunane apa Dewa niti priksa karo mbahmu sing para titah? Kudune Dewa ngerti. Wong Dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki, lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene. Mengke tak jujuke Semar, ming perkara kana mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelek-delekke?" Ulun ora ngerti ning ngendi bapakmu. Ha kok ngono kok Dewa, Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petro. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang ulung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku pangga sayoni. Ta Tru. Iya. Girap-girap. Ah, semak Dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Hmm. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ah, iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwek ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Heeh. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh, tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak dengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane, wah. Kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delokan. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, Dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane.
aku yakin saampu-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Saapes-apese wong ning kadang ora mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Truk. Mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatanku kelemane dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena, mergo pancene pinesti derajatmu kuwi sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dodho kok. Wah, mati we. Wis we, ngantem sak tutuk tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong legane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyok mburi. Mati. Mile gantine dodho apa nyok? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku yo anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki mer kane pati bodoh mati. Apa kowe mati ya? Bodoh. Bodoh. Begom sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambata we. Amon Surawata, Jamrata ing pancen padha bedaya. Candhak kowe kancamu. Kang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Ling ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kena apa? Wah loroh banget. Kena kain kuwi loroh banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan.
Kowe iki ra iso renang to, Gong? Ra iso. Aku di Ejo ra iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brama nyemplung kali ra yo blebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nggae lho lho lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Selamodar. Ya kene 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 tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ayel, Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dik. Paling lebo niwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cangleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare. Bathara Brama mundur. Oh, ladal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati ajabut nyawamu mbotadine pati. Wah. Jiki awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Nggir, minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo etungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, ora sato iman. Aku mati wis tak ikhlaske mati, Tru. Aku ora apa-apa tekan sing mati. Kok nangis? Wedi. Gene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa kok wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mentol, tak tendang tenan ra mikir kowe. Karemu wong. Tukang jabuti kuwi, ha.
Jabut nyawa. Kowe ora mbok nyawa, mbok sing penting kowe tukang jabut itu. Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa jabut. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Wis. Op wah angel banget ta iki. Ayo iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Tadi kok bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah ra edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krakrik-krakrik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas e ra jamak-jamak. Ngono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkulmu kuwi. Ye, ha? Are gleleng ya we. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae ya? Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kuwi ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Orang mudah sujet petengmu metu cedule, guys. Peteng kau metu cedule, ayo ngomong no, Betara Guru rawat dia, aku rasa. Kang Rodo, kurawi. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendhang kapracundhang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun, Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar mboten mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados dharatantaning para dewa kalian pun Bagong. Ning ngeling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka tumi Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora pomong kawan. Apa iki, Dra? Betara Guru. Hah? Betara Guru. Kok yaene wis menyang? Lho. Murite durung teko kok wis teko. Betara Guru dewaning para dewa ya kluthuk. Totok sisan. Sing dadi sing ditanten-tenteni. Heeh. Tangane kok papat, Dra? Ora apa-apa, Betara Guru kok. Wah. Adus suwi keleke papat. Lengosok isuwi. Ya ben, iki senengane karo
Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh mbah ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nene nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Trodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu Bu Kulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalian para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tersih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kana. Senengane aku ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas, pecah. Modar kowe, Truk. Nek bapak ora muleh, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kena kowe muleh kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kena mulai kana, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki? Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Ponokawan Bagong. Pon mang tibake nek panjenengan ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukul. Kene margane pati kita Ponokawan. Pracundang kontal kaprapal Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Trodo, Bagong sampun kendang kaprajundang. Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Oh, Mas tu nama sidam sekaring bawono langgeng. Durga, kula nemaran dika ing adawa pukulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bathari Durga dene paduka ngawengken. Abdipun permoni wonten dawa timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan ilulu banaspati ngleng-ngleng balungatan ndak. Wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang maduka.
mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Betari Durga. Patoban ngaturaken panuwun ing nyengan apa pepindhan kula dene patuko sampun maring. Tedha dhateng para wadya bala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dalu mamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga. Pandya Betari ngabdi pun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh. Ah kula cumadung dawuh sibu. Kula nyadung dawuh sibu. Kula nyadung dawuh Bu. Ibu kula nyadung dawuh Bu. Kados pundi pawartosipun dene patung ngawis sangyaning para baju barat Bu. Kula nyadung dawuh Bu. Jaramaya wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadya bala baju barat uga sampun uga ora bakal kaluwen. Merga antar timraning wang pikulun jagat giri prating kadhawuh kalau panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal Karang Kadempel. Mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, lha dal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak dikang narjo ing cicir sarta aja ning keri ana ing dandang mawur kabeh dibudhalake. Lumarapun ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lataran nyuwun pamit madal pasiran. Ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Positif positif iya
mbak diperiksake nek positif. Tegese kehilangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kehilangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulan Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Majamak. Kena Kyai Guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondhang, Rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbok Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati yuk matri. Nek ya cangkeme ketekuk ya. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpal tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong. Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin dipusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edap iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya. Adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Ya terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora. Kowe karo aku ming nunggu apa? Ora ana gunane. Mongko ya Bagong mati wis piye? Apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku wae pur ndek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye? Kowe aku terus kudu piye, Truk? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara-ndara Pandhawa babakan kanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong ora perkara durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara-ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara-ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan. Cocok, cocok. Seru bu kleru. Cocok. Ayo mlayu neng Karang anu Ngamarta wae, Truk. Den Ndara Puntul Dewa ngaturaken tetiwasan, Den. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Wih lah dalah. Sasuwene aku mapan ana ing tengah ngalas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak. Mapan ana ing tengah ing alas mongko ndawes padake tatu ingkang arang kranjak. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing obata ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko dawes padhake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wah yaning mangsa kala yen to tekaning pati merga saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning andhaka dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak suwunake marang purbaning para dewa.
Muga-muga aku bisa maluyakake titahingu Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kocap kacarito. Nadyan wujud handoko paran dening mangke. Kasinungan kasekten linuwih tan prabita selama ing jalma menungso. Sigra nyaketi Kilurah Bagong nandang rugo datan iling purwa duksina. Sedaya tatu dinilat dening ponangandoko nenggingkeng aran Andoko Dewa. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya Kilurah Bagong kakyat kadra wekasan nenggih Kilurah Bagong wau. Idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Loh, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumaring menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handoko niku napa to? Handoko niku kanca kula e. Dudu. Handoko kuwi wujute bantreng. Walah bantreng ampuh iki. Yo, dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh iso tata jalma ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Yo, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Yo, wah bantenge jenenge Andoko. Aku sing menungso mung Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan, aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti nggih. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging kok ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Kuwi lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wah, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lha edan. Lahir batin. Lahir batin.
kok tau ngrujuk ember kula. Mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng nganggre sore le muacak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudah tenan wetenge Semar nek pancen. Udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman ya pokoke. Iya, iya. Asak sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh. Yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning Gandeng kita kuwi mengijin ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lajeng bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk bupati kali wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus kegayuhan kita ingin kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha mbangun desa lan mbangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedheng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapiye enak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajenge mutake para Pandhawa? Tanuli kejaba amung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Waduh jan. Pundhen kula andhaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku, ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andhaka Dewa.
lang lang ing triya mangu mangu mangungkung Jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran po ya. Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andoko Dewa, kowe Andoko Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin apun bubar kok ora iso diganti nggih. Lho. Pun ngeten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal coba gunung. Tenang, tenang. Wong gleleng wae. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun? Ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk ning negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten, ngoten pripun? Kula darane nggawa sapi metal. Tak gudak ndhasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Ndinyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku. Mangkat dina iki. Swami, Pak. Swami. Swami kula dherekaken aku bablasan ning cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Pak. Monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa, Yayan Dono Murti, yo. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Koko Prabu
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandhasaken gumun raos ing manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengko raos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta sakataing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Mara kowe ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Nangapa dadak aku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh. Akehe lelakon ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang Praja Ndarawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing Praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ing wis ndungkap telung candra etang kelunggonaning dina samengga iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ing padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya luwe-luwe. Durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Lolo Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung menawa dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak. Mara kagih budidaya ngupaya menyang endi dununge Pono kawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku. Jagat maisaning ubathara wayah para jagat. Yayi. Kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga kelengganing dinten sak mangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinaruh pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wentaing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut? Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha wonten negari Ngamarta, tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji dereng ngantos paripurna samaya Mbalwacana. Kasarup lajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala garing Kang Sarwi tawang-tawang tak karya kagiat sangya para Pandhawa. Dara kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwaseng. Ana kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa. Eneng apa garing? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak po pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel.
dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kali Petro golek kali Bagong ketemu ten lengkai Gunung Mahameru. Bagong lakoni topo siji kepengin bangun desa kali bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin golek bapak nganti direwangi topo. Topone Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon maneng Mahameru. Bareng aten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan bareng aten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaken. Jagat masane ngubot ora wayah loro jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, garing. Nuwun. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Koe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Betruk sing jangkayomba ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Cangkeme Betruk kok ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kagem ketiwasan. Sang Kanjeng Langit kalaplapaton lirikin saking risang mawe gandrung ati andukawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati andukawana mugi andhatusna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun andoko wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa we dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi. Iki kadange Andhaka Dewa, aku Andhaka Murti. Pandhawa ndi, Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sak kepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha golek Semar Andhaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga.
mati dereng aku legane. Para sang Arjuna semono kang kamanungsen kasreban tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleyang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibaning kono papan dunungku Raden Andoko Murti kowe sapa po jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangku asta wisuh ning wastafel lumo ngentasi perkara ora ndara golek Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta langkaono badange Janaka piye langkaono badange Janaka kelakon penjang kamu sedo dina iki kowe Janaka. Dari Gandoro sing ngamuk wong edian wong edan bi monggo kakang mas kula aturi mapakaken piyambak wah deplok endase padhake ora rumangsamu tronton mungsuh pikep aja mundur marko dara wah raine aku kaya tau weruh aja ndelik. Rah, aku isin aku soalnya kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe?
Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Kena kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kaya cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti. Ya, saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke barat. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngawarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah! Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspir wae kekuatane ngedap tapi tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no gareng? Lho, perang kok ya. Rone kalih Bendara niku Setya Bekti e. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngapa kowe pirik-pirik ngece ya? Iya. Lho, saka ngendi no gareng? Lho, kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya. Cah iki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Sediani drei. Anggrene kono garing mundur nggih Ngesta Kendhawa. Ngapa truk melirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana we. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Ngapunten, ngapa truk anu, kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bangal ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu kuwi. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Dewa Bathara. Jagat dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan ya. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku
aku ora pak ora pangling karo kowe. Wis apa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, panjenengan banget ngerti aku karo kowe. Sopo nek panjenengan ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, werku dara karaku. Janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja nirake. Ya men jeneng karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, okay. Ra tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andoko Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andoko Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titen ono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuarani tok. Mati dening aku titen ono kowe kok mundur. Wala, persnelenge wing mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ya butuh no. Butuh tenan. Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi meng 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kae 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendara liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate? Andoko Murti kae paten ana. Kraman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burungno. Ratu ireng cetril reng eh kowe butuh ditra butuh no ya iya no 15.000 15.000 lumayan gua tuku cakar gua gruwak iraimu nombok kok nesu ya ben kowe untuk 100 kok kantane kaya 15.000 15.000 ono sarate. Sarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andoko Murti. Ya ora ono witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andoko Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Eh, sik. Eh, mandek sik. Ah, ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Walah, cah. Ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih.
Reng, eh? Rene yo. Wah, apa sandangane ape kok ora ini ora iso dipermak kaya. Ora ini ora iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Kepanat ngarepe dhewe. Sapa wae, Petro? Sing mburi kok kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pendawa nanti kan nungkol yang ngarep aku orang nungkol seno mergo lain mengerti lah itu kok kaya bagong kita ya ngadre ketorone sarungnya mampu bertama bagong rasa kulaan toh orang greneng greneng sirmu piye karemu piye sirku ngene iki ora minggat samplok rae terus reng terus reng dan gulung dan ini lurah Petruk so ini lurah garing ical wujud dengan doko murti nenggih ini lurah Bagong kaget kaudrukasan para kawan kekali ngapa ikung dadi satrio barang sing dandani andoko dewa andoko dewa siapa? Bandang ini ngampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalangi. Oh, arek golek Joko Tingkir po beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Kok ndek ya lali aku. Aku ora ngerti sejarahe gobloke. Apa iki sing nyekeli? Kae dudu Joko Tingkir. Sopo ge? Kae Ki Ageng Pemanahan. Dasmu. Pemanahan das-daske, kowe ki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Oh Baron Sekebel ki sopirku kok ngelu megap-megap lho. Ngono ngri turu. Turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkel akeh tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondene. Sinuwun Kresna kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kanca paisan Petro. Wah, nggih ditonton kanca paisan, nggih. Kose. Tak delok esek. Aku lho yo pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Oh, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh-duh. Kok ki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oke, ngisahaken dawuh.
kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal menika gandeng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep neng endi? Perang mungsuh banteng kok. Mayu aja. Kono kawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Ayu Prabu Darma Kusuma ning ngendika kaya wong wa. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono kuwi ratu e padake. Sabar. Petro wong edan ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kon satan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ning alam Padang Kakang Naya Sapa. Bapak, Reng. Wah! Gemes. Woi! Ngapa lu ngobarang? Ya, Ming, nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiyane. Petruk aku arep lunga neh wae, Petruk. Aja, Reng, ora disiksa. Wah! Gemes aku ora. Lu kok bokongnya tambah gede? Yo ben, yo ben. Gong, bapak gong. Iya, Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Kamu tidak mulai, pak. Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo arti saya? Ampun tidak ya pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa ale bangun kutha pak. Iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu sakarepmu. Ngono ya pak? Ampun tidak pak? Ora. Nggih pak nggih? Heeh. Kula niku nek bapak tindak kula niku trenyo. Iya tuh. Napa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene jan. Pak, kula sayangane bapak. Kula niku wis dina ora diparingi bapak niku ratane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten nggawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo baju nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Wis esuk peken nganggo batik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Esuk tak paringi panganan. Panganane kesuling kakek mambu, Pak. Ya esuk jajan. Jajan nek ora nganggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknika dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki meng kowe aja kuwatir, tak paringi.
Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal terdakon ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bathari Durga ora minggat aja takon duslak singkirke saha tangane werku loro. Ayo anak-anakmu adya balamu kon seminggir. Mara jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngklek-ngklek balungatan dak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah. Arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Esaken jawu. Arsa madangi jagat tumunguk-munguk paning sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mekolan gunung gunung Wiwit Purwa Madyawusana pun paripurna. Ya. Kula nyuwun pangapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya, Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudrajane Kang Rat suh brasta tekaping kula Darmastuti raing sami makarya raing sami pinanggih. Lestari widodo boten manggal ngan setunggal menapa Ndara.